Minangkani pamundut saking Bapak Kepala Desa. Setyani ngati kadung tresno mring sliramu tuwa ayu raeling dina lan wektu haneng ati katon saya suwe saya ora karuan senajan mung entar saanggata aku samar yen sliramu ora kelingan wong ayu kowe tak aku pijer semaya wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu tansah gawe loro iku ra bakal mundur aku ora bakal melayu yen turung nyanding sliramu ukurane tresno tutup kondonane luwite asmara. Perfect, terima kasih. Buat Mobiles MR Production. Hati kadung tresno mring sliramu dawa ayu raeling dina lan wektu haneng ati katon ra bisa saya ora karuan senajan mung tansah gandeng aku samar yen sliramu ora kelingan wong ayu kowe tak tunggu cok pijer semaya wae aku tresno karo kowe tekane matimu tansah ka
gawe loko iku ra prayoko. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen turun nganti sliramu. Tresno tutup pandangi lungiting asmara. Ukuraning tresno tutup pandangi lungiting asmara. Mobilis Pertika MR Production, productionnya.